sandangane dienggo sik nggo kacamata. Kacamata sik Bu ben cantik. Men kaya Japar. Wah. Lah iki. Lah rak tenan. Kowe mesti saya memek kowe iki anggere ngene iki. Lah wong ora kacamata kowe ora weruh kok aja ora kacamata. Lah. Oh, ndak suwang ta iki. 500. Ya. Tak tambahi 200. Walah apian le. Loh. Kok bagus tenan. Top bagus tenan bengi iki kowe. Edan. Seneng tenan aku. Ya, tak tambahi 100. Walah apik meneh. 800 dadi. Walah bagus. Oh, ora bagus. Sik, saka kene tekan gone kono tak kendangi le mlaku. Ah oke mengkon ngono. Apa aku tak kon jungkele Ketak tak trung tak drang drang tak tudung bluk. Mbak Lian. Mangga Mbak, mangga. Aturan jumeneng. Iya. Nggih. Rasa dipisah ben iki. Iya. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Ki Dalang. Iya. Tuli mau nembang apa? Mari kiye. Apa kiye? Ya. Alon-alon nggih Pak nggih ditata riyin. Iya ditata aja kesusul lah. Udan to nek. Ya. Omangsane artok tulak cara piye wis ora bakal iso. Ya wis ora apa-apa Tuli mangsane udan kaya kowe dadi ya. Ya ora apa-apa, ngger diudani Tuli engko adem. Iya cocok nyong iki. Anyes. Tuli anggere diudani. Diwai udan niku. Iya, awane Tuli anyes kaya kowe. Iya. Nembang Mbak Lian. Nggih. Napa menika Mbak Cangik? Tuli nyonge keseng semaring tembang rika sing apa kuwi? Apa nganggo digendong ngarep kewer-kewer iki lho. Nggih, senengane sing kewer-kewer nggih jenengan. Iya. Tuli rika paham ya. Iya. Ora apa-apa sing penting apik tembange kaya kowe. Mesti jenengan kelingan pas dong gendong kewer-kewer nggih. Ya Tuli cara Banyumas kan digendong ngarep tulin kewer-kewer kelindange kaya kowe aja. Persepsine aja sing ora-ora. Gendong bojone napa putrane? Putrane lah bojone ya ora kuat digendong kok. Bojone wis ora digendong, dimbrukna. Tuli bojo dadi bojo kesuwen le. Kesuwen le bebrayan tuh dimbrukna bae rasa digendong. Aja kaya kowe, Pak. Apa? Aja kaya kowe nek karo bojo sing eman. Eman-eman kaya sinden bae lah. Ya, eman maksudnya kepriwe? Ya sing apa ya gemati. Tresna kaya kowe. Sing tresna. Iya Tuli nyonge tresna maring bojo nyong. Iya ya kudune nyonge ora ming tresna maring bojo nyong. Ya kare sapa bae. Maring bojone kanca-kanca nyong juga tresna. Kali kanca-kancane. Iya, Tuli dadi keluarga eman lagi. Iya, dadi keluarga dadi ya tetep tresna kaya kowe aja dikira sing ora-ora sih. Mari kok mari apa? Ayo nembang. Iya. Iya. Mas Geter wungurien monggo wungurien dipun tiling. Nggih. Biyen inyong isih cilik. Biyen inyong isih cilik terus saiki wis gedhe ya. Ya semene ya gedhe. Iya. Nenengake kayaknya. Titres nani ditresnani Biyung Rama. Iya. Dipun gendong kewer
cakepane nyong seneng banget. Senenge nggon pas kewer-kewer tok dipun gendong kewer-kewer kaya kowe. Tule ning ati maknyes kaya kowe, Mbak. Ora bisa mbayangna nyong. Ya jadi bayangna. Iya, dipraktekna. Iya. Cocok kaya kowe. Kapan-kapan Rika nyong gendong. Putrane Rika. Putrane nyong wis gede-gede. Rina wangi dipun kudang. Rina wangi dipun kudang. Iya, dikudang maring siapa? Maring pengendange kaya kowe. Pengendang sing pundi niki? Pengendange niku enten kali, biasanya telu malah. Iya, terus sing siji ora mangkat ki. Sing siji ora mangkat, nyobe langsung goleti iki pengendange sing siji nang endi? Sing siji ora mangkat, tuli sirahe arep pecah. Kenang apa, Pak? Ya mumet suwe ora ketemu maring keluargane mumet kangen kaya kowe. Tuli iki pengendange sing iki bae sing pengendang Sing pundi? Sing seneng ngudang pengendang sing pundi sih? sing pengendang sing pas pener inyong lurus. Sing bener inyong. Oh, sing ajeng video call nggih. Iya, aduh. Dene ora sida video call sih, Mas. Tuli wis Peteni. Dijunjung aja lah Pak, mengko nek anak tari piring teng daleme gari apa sih sing dadi tersangka yang kok nek ibune Mas Mantri nesu bojone. iya maksudnya kue Bojone aja ibune wis tua. bojone Nesu ya. kok jengkel gari Ya wis, kuwi perkarane Rika. kok ndarani etok-etokan ya Mas ya? Iya. Etok katokan to kok etok. Dijunjung lan disawang. Tuli nyong ora percaya meng dijunjung mari disawang. Apa meng terima disawang Rika? Ya di Matek Rika. Mboten dikapak-kapak kenal apa Jarene ora ngapa. Disawang-sawang tok ngono Pak. Kok ora dikapak-kapakna jarene ora ngapa ora kepenak kaya kowe. Wong ora dikapak-kapakna be mengko Ngapa? ya Rika bingung ya, aja bingung kaya kowe. kepripun Pak? Turine teng mriki teng sekolahan kan nggih. Nggih. Nggih mboten pareng matur saru. Kiye ngopo? Iki karo mikir le omong ki soalé. Ki ora saru ki tuli cara ngapak panjen kaya kowe aja pikirane. Napa-napa jane nggih Pak nggih. Aja tekan ngendi-endi pikirane tuli sing saru ki pikirane wong. Iya. Nek awak dhewe omong-omongan jane ora saru sing saru pikirane sing padha ngartekna. Inyong nangis tulung-tulung Parikane banyu masak. Ya iki tibakna apa Mbak? Tibakna apa sih Pak? Apa ya? Sing kepenak apa? Gubuk asmara bae ya? Gubuk asmara nggih kepenak. Iya. Kang gubuk mawon nggih. Iya, matuk. Cocok, Mbok. Cocok Mboten teng gubuk. Cocok, aja kesuwen nang gubuk tuli cocok Teng mriki nggih kathah gubuk mboten? Ora nana iki sekolah ora nana gubuk. Gubuk ya. Kok kula wau liwat mriki kathah gubuk kok. Ning pun beda mboten kaya riyin. Tuli gubuk restoran, rumah makan. Dudu gubuk asmara. Gubuk niku nek jar niki niku sing ngangge cor-coran niku hotel, Pak. Hah? Hotel lah. Sing penginapan. Oh, tuli rasa nginep Rika.
Gubuk zaman riyen kan mboten nggih penginapan, Iya. nggih teng sawah, nggih ngaso. Nggih Ngesuk. sami mawon nggih ngaso. Iya ngesuk rika rasa nginep nang hotel, nginep nang omah Inyong. Teng pundi? Sare nang omah Inyong abae nang omah sing kulon. Sedayu nggih. Iya, cakaya aku. Kula wau pun mampir teng mrika. Wis mampir ya. Pun. Wis dijiani kamar. Sampun. Ya ora apa-apa sakanane bae ya Mbak Ian. Yen sewu nggih Pak Dalang kula teng dhuwur. Ora apa-apa, ora apa-apa. Inyonge ngisor ora apa-apa. Panjen kamar tamu ki nang dhuwur. Iya. Ora apa-apa, santai bae lah. Dianggap omahe dewek. Iya. Nggih matur nuwun. Iya. Tinimbangane bali nang Kebumen kan adoh. Tulis sesuk wis nyambut gawe maning. Nggih. Dadak bali bolak-balik nyopir dewek. Iya, kadang-kadang tidur turu. Mau nek turu aku. Tidur neng pom bensin. Bahaya kan? Iya. Lu ngaso neng omah Inyong bae ora apa-apa. Dasare longgar nggone. Nggih. Iya. Aman nggih Pak Dalang nggih. Aman nyonge turu wetan. Ora wani nyonge turu kulon. Mengko dak diamper piring karo Mbak Yurika. Iya. Aja kuwatir. Ora. Iya. Ora klithah-klithih lho, Mak. Ora. Ora. Aku malah semelang ana sing klithah-klithih. Iya. Iya. Ora apa-apa. Mangga. Yen liwat aku kelingan guguk kae biyen
matur nuwun Mbak Lian. Ya, kepareng ngaturake apa iki mau gubuk asmara. Ya. Ya Pras. Jumeneng Pras, ndi Pak Dukuh Paingan? Ya. Diaturi supaya tindak panggung kene. Ya, lagune mbiyen sing di duetke apa? Liwong kono. Ya gampang kuwi. Ayo Pras. Oh wis medun. Ya. Ora ketara saking cendhike kok ya. Halo Pak Dukuh Paingan. Silahkan naik panggung. Pak. Monggo. Iya. Ndi piyaine kersa tindak ora yo? Oh jebule dukuhe kuwi. Sapa? Sing Sapa? Dukuh Pugeran. Wis ben ra apa-apa sakanane. Wis kene sanane Dukuh. Rene. Kok malah aku mrene kok. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Iki ya termasuk dukuh sing ngerti budaya ya iya. Tresna karo budaya. Ayo nganggo sandangan matador. Ya. Kok kon rono ngapa? Kaya mbayar lakon-lakon. Modar kowe kok. Kowe mungsuh presidentku siji wis ora iki anu wetonan kayangan nih. Dijedio ning Kawah Candra. Candra Disapiteng. Piye, Bro? Ra piye-piye. Piye? Takoni sik, kowe dititipi apa? Kuwi dititipi saweran lho. Oh, kowe sok nyatut kek yo. Ora usah ngono kuwi. Aku agak ora seneng karo kowe. Lah ngopo andang malik, aku sih seneng ya. Kandhana mau ora gelem kok. Iki ngene, tak dungke sik. Iya. Ning sing kowe sing perlu sing paham ya, aja cublio karo aku. Ya. Kowe iki senengane Napa? cublio karo aku. Nah piye ta? Monggo aku ki ya iso cublio. Dadi iki aku ngene, makili Pak Dukuh Paingan. Trimo ora kowe? Ora trimo? Nek ora trimo? Mati. Matane mendeli. Wedi aku. Kowe iki nang kene iki duka tok mata-matake. Ben mendeli medeni. Lagene ya wedi antara mbok 5 tak rampungi kok. Apane sing dilus oh? Ya. Aku mau wis deg-degan ning kae iki aku. Aku wis deg-degan aku ning kae. Ayo Nik, kowe sisane medhun. Lah tenan. Nik, ayo Nik. Ya, dikancani Yu Prastiwi. Ya, modar. Wah. Kowe nang kono ora apa-apa. Wong tak aku sing ngakon medhun kok. Nek ora tak jatah lho. Ora urusan kok. Berarti aku tok. Aku tok sing. Ya mung sithik wae nek kowe ora usah oke-oke. Bapak. Lah ra tenang. Aku yang graito ket mau iki. Bapak. Lah duh, lah kok nggawa kanca-kanca mengkene anggere nang megu kowe iki. Pak aku kangen. Ayo sampe wae. Kecup nek kangen dikecup kok ya. Pak, Sengene mbokmu. kok bajune beda to, Pak? Ayo Pak Dukuh saura-urane ke komandan Matador. Mata? Matamu. Oh, Matador. matador. Iki. Nggawa bedel mboten, Pak? Enggak apa. Loro ya, Pak ya. Siji. Loro aku ora loro kok. Aku ora loro ya, Bu. Mendosol kuwi iso. Iki kok ngerti nek ndek bedhe loro iki ketemu kok ndi? Sing siji nggo nembak penjahat. Sing ni siji nggo nambahi wong. Maksude nggo karo bojomu. Lah kok Nggo nembak bojone. lah rak. Bener ta? Oke. Iki kok nusul arep ngopo kowe? Kangen. Oh lah wedokan ngetek kuwi. Lah jarene kon ibu kon ngetek ben entuk sawal. Ya wis kono ngetek kok dolen murah no. Wis. Waton sak payune. Iki gak mbiyen awake dhewe gawe iki kepiye kok dadane kok wong kene iki. Bapakne ya edan anake ya ngono kuwi. Oh. Mbokne Wis gak ora. plendas-plendus neh. Mbokne ora apa? Ya ming rada sithik. Ya, Ya. dilagokke. Apa niki? Piyayi telu. Ya liwung, heeh. Nggih. Iki aku ndedhe tokah. Wah, elok. Piro iki mau? 2000 meneh.
Duku cekelane 2000-an. Nyatane ku yo gelem wae kok. Gelem bae regaku can Kula 2000. sangane mboten Pak. Oke iki. Oh. Tak rogake napa Pak? Kowe entuk. Kok iki senengane kok basa raga-raga bapakne kok senenge ra jamak. Ya, kowe sik Kowe ora ngrokok kok malah kowe arep ngrokok. kecandak pokoke. Iya, mangga. Wis gek dikeki sik ditokke kuwi sing jero. Anu sik apa jenenge? Apa? Sandangane dienggo sik nggo kacamata. Kacamata sik Bu ben cantik. Heeh, men kaya Japar. Wah. Lah iki. Lah rak tenang. Kowe mesti saya memek kowe iki anggere ngene iki. Lah wong ora kacamata kowe ora weruh kok aja ora kaca. Lah. Oh, ndak suwung ta iki. Tak kira apa. Ben mbokne memek anake petong iki mengko. Dadi aku sing remuk iki kok. Ya ora apa-apa, salah pancen aku nek mayang ning daerah Megoyo sing guru-muruan kowe kok. Lah ya Iya. iki ajeng Mau Pak Lurah wis dawuh karo aku. Lah mengke sinten Pak Sindika? Wis dukuhe Megoyo anu pugeran mawon. Oh nggih. Ngono. Yo dilagokke ngundak wektune saya Belanda. Oke, lek nembang kowe ngomong engko tak wene Den. Nggih. Iya. Wah aku kok dikira Tenan lho, Pak. tipis. Nggih. Oh, engko tak wene. Saniki riyen pembukaan riyen, Pak. Aja saru-saru ah. Aja omong-omong iki Ngomong ngene ke Pak duit. Riko Oh, karo mau. dosa-dosa. Ya kene aku wae. Loh, piye? Wis ya, Jaluk mbokne siki. wis engko wae bab duit. Oh, anake siki kok kuwi mbok. Bab duit saru ora dilus nang kene. Wes ayo. Ya, Ning aja monggo. lali engko tetep dikeki. Ora nang omah tak wene ya. Ayo. Ya yo Bras. Dolan apa? Wah. Iki jan geca apa? Ku ndak kepancal raine. Yo. Oh alah, iki kayak biyen gawean ngendi asline kok iki. Ya wis ben ayo go Saniki genep-genep. nggih. Ya, wis ketemu ya. Ya monggo, yo. Iki apa aku ora weruh. Ayo ora ora kabeh ora apa-apa. Awakon aku weruh. Kowe Lah, kocone mlotok-mlotok. Ya ben le penting aja kathoke sing mlotrok. Ora joget, Pak. Iki lho. Ya ndi meneh? Emang kok nek nembang. Ya. Aku rumah saku sing ngomong Prastiwiro aneh kok sing gembroblos aku ya. Lah ngopo to? Ora apa-apa wis. Yo. Cah baik-baik ya. Heeh. Melih, Pak. Yuk. Sopo sing baik-baik? Aku. Cah iso nggo tulodo e. Heeh. Para waranggana. Kowe iki ora iso ngatur apa-apa. Sing iso ngatur ki wong lenang. Lho wis do nakal melu aku lho. Yo. Yo. Kacamatamu kok mlorat-mlorat to? Tak ora weruh ya aku. Ya kuwi sesuk bengi dipaku ro matane dadi ora. Iya. Jaremu ni ora weruh kok anggere tak ulungi dhuwit kacamatane didukke. Nek duit weruh aku nek duit. Wah. Kok ya weruh? Weruh. Oh. Ya anakmu kandhanono nek karo wong tuwa mbok ora ngusuh. Ben bapakne rusak. Wah. Kok iki tau tak rusak apa piye? Nah aku gelem wis lho mesti kapan kan. Bu, tasik. Tobat. Ora usah ngomong ngene iki. Aku iki tuwa enom ya kowe. Wah. Ayo. Ana. Yuk. Yuk. Pak Duko sik, Pak Duko. Heeh, duku ya ben nyanyi. Nyanyi, Pak. Apane sing mlotrok? Biasane Ya kok benakno wis nek mlotrok. Nyanyi, Pak. Pas aku pas teng mriko nika lho, Pak. iki sing lewong sing ndi? Jenengan. Sak-sake ana bapak wedok ngono wis. Jan motor wae iki Cak. Iki kok ketoke kok le biur aku tenan to iki. Ayo. Iki
Jaluk citra. Galuk we lah aku kene-kene golek dit iku. Oh. Ayo le wong sike ora wong makon jaluk wae. Kacamatane ora keke cangkem aduh. Wah, geleleng ya. Piye? Oh, HP. Sik, kowe iki ora wangun. Ya wis ben rawangun iki doyan kok rawangun. Nek arep goyang kaya kae sapa? Zaskia Gotik kae tiru anike lho. Piye nik? Piye lek goyang iki. Ngene iki lho, Bu. Ngene kae delok kae. Oh, wangun. Iso banget aku kuwi. Ayo coba. Oh, iki. Atek iki opo iki? Iki nek cara layangan iki jan ora muluk blas. Oh bener nek cara layangan blas ora muluk. Ning biring iwo ben. Ayo bodine nggon layangan wis ora wangun. Kon munggah ming atek-atek nyembir-nyembir ora tetok. Oh. Dadi ditarik iki ora munggah malah ming dene. Ora, ngatek-atek gono dene ora jelas. Nek ra cukup tak antel. Kok kowe untunge cukup. Iki nek kene dudu duku. Apa? Iki matador. Matador. Duku nek nang omah. Nek dadi anak buah Pak Lurah. Oh iya iya. Iki matador. Ha iya. Matador. Lagi bertugas. Ini kok kepilih ya dadi dukuh. Wah iya. Nek aku dadi wargane mau milih kowe. Dukuh kok edan. Edanmu ya do diputuke ngene nyatane aku ya kon munggah karo duwe palingan karo. Kok kowe gembrobian ngopo? Sumuk banget ya. Ha copot. Apane? Apane? Lah iya nek anu apa ya kipas-kipas apa piye kok malah gembrobian teman-teman ambune ora cetha. Ambune ra cetha. Ambune ra cetha kuwi sing dipamehi Iya tok goleki ya. Yo. Gek kowe mambu ora kowe? Ora wangi no. Oh to. Heeh. Mambu ya tok goleki to. Koh. Tak arep. Iki kaya nek aku milih sing nom saiki. Apa? Kayak kowe iki nembang. Kowe iki njaluk dhuwit ora nembang. Ah, kok sampe diwo. Picak. Ojo plotroke. Ora. Paku karo matane. Ah, matur suwun. Saya pirang-pirang dite. Ayo dikekke kok yo. Dikekke sapa? Ayo keke anik kuwi. Lah aku ora. Ora kok yo. Prastiwi. Oke. Wow. Meng dhuwit tok. Kowe lak grudul ngunci wae nek kono ladi ra gelem. Ladene Pripun apa? Pak Dukun? Ngene iki lho, ora kaya kowe iki ngopo butuhe. Nggih. Asal iki kuri nang Parangkusumo kok. Dadi gaweane. Anak aku wong elit to. Lah kan ya ajarane Ibu. Aku mung sok-sok story. Pripun Pak Dukun iki turahane nggih sinten? Sok meneh nek tawane Dirna rasake mbokmu. Lah, Oh, alah mesti nek sapa-sapa. Aku ki anda keloro-loro aku. Kadang-kadang ora diweke wedang wae aku trimo wae. Nek sandi ngentut. nggih pun saniki niku mawon. Alah suwen. Lah. Wis gek mlumah. Hah? Gek mlumah. Bu, lu kei duit. Hah? Maksudnya berangkang kono lho. Pak, Pon rampung ta niki? Ngapa aku kok tok seneni? Apa-apa. Wong tok kon kok seneni. Kon ngapa aku ora kon kowe kok? Kon edan? Asale gelem. Ya gelem duit e. Aku ki kuwi wong tua apa bocah? Hah? Wong tua apa bocah? Olehmu menilai apa olehmu kematke? Nek bocah kok wis tuwa. Nah, iya Nek tuwa kok pikirane kaya bocah. Yes ben. Cen tak takoni kok bocah. Yes ben. Kene. Sen tak idak kabel e, Sen. Aja. Pun ta niki? Ampun. Pun matur nuwun. Iya, tegele ra jamak-jamak. Ayo wong didikan terminal ya wis ngono kae. Wong wedok apa ya? Ya wis ben ra apa-apa. Ya piye-piyeno kae sing marai Jim Setan Priprayangan ki melu nonton. Iya. Lah dine. Ya, kowe esuk arep dijak karo Mas Kangko kuwi. Lho. Nan kuwi arep laris ngejak Prastiwi kono iki wis laris ora jamak-jamak. Lho saya laris. Ora ming bengi tok, awan bengi mayang terus. Lho. Apa ora semplok sikile? Iya, ngejak Prastiwi kae. Sing marai Jim Setan Priprayangan do ndukung awake dhewe. Iya.
Ngono ya, Mak. Ayo diteruske ceritane. Ceritane apa to, No? Wis manut wae. Malah takon ceritane apa. Sing baku ayo lakone diterus. Instruksi detku ndi sing mau? Ana penyawan mau lho. Wis kene. Wah. Kok sik dilakon-lakone kok lali aku. Wah. Kok sik duit apa? Pak sapa Mas sing nyuwun 500? Ya, nek ra tokeke ana dalang reso ngadeg. Mbok cangkeme sing apik. Ha iso. Wong tuwa omong sak. Maksude Nek aku ra iso ngadeg aku ra mayang kowe ndedet wae. ya aku ider kok. Desak. Kek war lali wah wis. Pahit. Pegaglakan 500 iki kaya cerewet to kowe. Ya wis kene kek wis. Lho kok sing lagi ditungke kok. Ya. Iki pira? 100. Iki pira? 100. Iki 100. 200. Iki pira? 100. Iki pira? 100. 400. Heeh. Iki pira? 100. Bali aku 100 ini. Hitungane wong kentir iki. Kayak wis aku. Ya engko sik kok. Ya. Lali ya, Ban? Wis. 500. Ya. Tak tambahi 200. Walah, apian le. Loh. Kok bagus tenan. Top bagus tenan bengi iki kowe. Edan. Seneng tenan aku. Ya, tak tambahi 100. Walah, apik meneh. 800 dadi. Walah, bagus. Oh, ora bagus. Sik, saka kene tekan gone kono tak kendangi le mlaku. Ah, oke mengkon ngono. Ampun aku tak kon jungkele. Katon duit nah, aku sak duit. Ya, tanding. Ayo tanding ketak tak trung tak. Drang, tanding tak. Dung bluk. Wis ning nak duit. Piye? Wah iya. Wala nek tenan Prastiwi ora mangkati aku awakku kaya ora ndek kekuatan ngono. Iya. Sing iso marai. Sing wani nundung aku metu saka bis ya mingkae kok. Mergane aku ngentut mambu banget ya. Sapa iki? Aku ngono metu sik. Wambune kaya ngene. Lah aku sing nyewa wis ora urusan ngono. Ya ora apa-apa, Mak.